Dite, ma apa ya? Apa rekos bugi wong iku ra? Iki ya bekas bengkare iki. Iki tak pakne abeng iki kangen kok her. Iki tak pakne iki tampak. Diunggahne rono langsung diganjel ya. Wis tau kadul. Ganjel ke piye? Unggahne rene ngene. Heeh. Kok iku jenenge duk kulkae kok. Terus dicor langsung bumbu langsung. Ya sing ngeduk. Lho iki enek sak rayam iki. Eh, ono kabeh. Ada sak rayam. Kene lah. Jon. Wong 16 ra. Kabeh 16 sih. 16 16. Ciluk, bah, ya wis.